loy, tak tuku sik iki. Saya nak duit, pusing iki. Mbak, Mbak cantik. Apa mas? Loh, juragan munde bu? Ya ki aku iki jurakane. Mau aku mau, nek Mbak cantik mau pokoknya. Kudune ra enak no, sepo hadian. Ya sik, nek celoke sik ya mas. Mbak, iki lho enak wong tuku, golek kowe. Cantik. Berapa Mbak? Ini Mbak ya. Sing larang dhewe apa Mbak? Sing larang dhewe pokoknya. Ya Mbak. A few moments later. Iki mas tutut sing larang dhewe. Kasih ya Mbak. Berarti makan ya pas cepat rapi ya mas. Tak gagas rapi Mbak. Tak ada bangun kerja esok sore dek liyane. Cah lanang kok galak. Iya kuwi teh. Sing pecah ra enak mas. Tak enak ya enake kuwi Mbak. Ra enak jujule pecahno sik mas. Pecahke sik. Pecah sik. Pecahke iki Mbak. Tunggu sik ya, tak pecahke sik ya. Ya. Iki piye mecahke nek boten mecahke iki. Lho kowe ngapa mas? Pecah. Kowe ngapa mas? Ya kan mecahke duite Mbak. Iki tak pecah-pecah ora pecah-pecah iki. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa klik like, komen, dan subscribe-nya. Dan jangan lupa aktifkan tombol loncengnya untuk mendapatkan notifikasi dari kami.